posek ceritane. Karo sapa le? Karo bocah klambi putih. Dijawabne apa sampean jawab dhewe? Jawab mboke, izin aku. Kok lek ra gelem aku izin lho. Ayo ngatek aja lungguh. Ayo. Yo, monggo Mas Chandra. Simbok, aku wis gede. Ono prawan, coba takokno. Dole, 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 katane abang. Ditampuri klopo parutan. Aduh simbok penting kawin lan salalalala aku iki mbok wis mendem wedoan. Aduh simbok ra bisa turu asik awan bengi mung pengen pengen ketemu ora gampang. Sejodohan kutu bisa golek sandang pangan. Yen mung nuruti mendemu apa bojomu kok pakani watu. Yen mung kono mbok piye? Aku tak nyambut gawe. Tenang lo ya. Golek duit kanggo nikahan. Iya dole dongane boe. Muga wae bisa kalak senan. Taksih sasaran kayanan Dimas Wilis Kristiana ingkang mijil saking tlatah Bungkal Kabupaten Ponorogo. Simbok simbok weteng kuluwe ana ketan aku tukokno. Simbok simbok aku wis gede ana prawan coba takokno. Dole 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 gampang
aduh simbok penting kawinan. Salalala. Aku iki mbok wis mendem wedoan. Aduh simbok ra bisa turu. Iya mbak Bapak ingkang sampun pikantuk sampur kulaturi enggal-enggal sat monggo. Ingkang sampun pikantuk sampur kulaturi jumeneng awet tayung pun kantun setunggal ajon niki mawon kelompun tretek golek-golek sing ajeng joget teko sing ening pawon dadon iki tayung pun kantun setunggal ajon dene campur sarine nyumanggaken sembah nuwun. Iya mbak ora gampang wong jejodohan. Aku tak nyambut gawe grup nikah. Iya dole dengan boe muka wae bisa kelaksanan. Asik Armada Indonesia. Yeah.
sepisahanmu amung tansah katulung wewayanganku dene mas wong ayu lena-lenan bisa lali saya anggrek rujit ati lelewane cah manis amung gumantil ing watu ing netra tresnanku mongko nemas katresnanku bebasane tan bisa tinuku cunduk lan prasetyamu tak korbanake jiwa lan ragaku Alhamdulillah. Kekuritane tresno
apa isih ana sulaman katresnan sing biyen tak rajut. Coba wadharna kabeh aja samudana nyingetake kanyata. Aku lan kowe nate bareng rancak katresnan sukma madar sumpah sing dup tupasemon. Apa isih ana reroncen kembang sulaman katresnan. Apa isih sampun simpen geguritan tembang lelakon ning asmara. Pemegang sampun ngantuk sampur katerangan tindak sasana budaya. Mas Adri, Mas Ponari, monggo. Sampur penghormatan katanya tidak ada batang sasana budaya sugeng sonten sugeng nyawi jiwa nunggal raos Mas Ponari. Hey. Tabdih sesarengan kalian yu Armada Indonesia. Indonesia katinde prahara ning lakon. Pak Mesni kita goyang. Apa isih kok simpen sayuta aksara geguritane tresno. Apa isih ana sulaman katresnan sing biyen tak rajut. Coba wadharna kabeh aja samudana nyingetake kanyatan. Sugeng nyambi jiwa nunggal raos aku lan kowe ate bareng rancak katresnan sukma medar sumpah sing dup tupasemo. Apa isih ana reroncening kembang sulaman katresnan. Apa isih kok simpen geguritan tembang lelakon ning asmara. Bagareng
Bakari Jor Dani. Sliramu batin iki anane tansah remu rasa tresna kang kendem sarwa mikir nganti rapi sejejer kaya ora bisa ngoncati saben wanci tansah gojo ati nanging aku wedi bloko pungkasane temenan loro tresno sawaso pemendut jatah nawa ati kowe kepelok saibyo bunga rasaku lamun bisa sesandingan seliramu. Diri nempeng magetan
Gandrung Banyuwangi Reyoke Ponorogo. Monggo ingkang kula wau pamelanipun loro tresna kula dereng tindak dumateng sasana budaya. Niki wakil warangkono mawon. Wakil warangkono ya. Putra Tapan. Oh. Iya
swasana, saya santen, saya gayeng, saya regeng Mas Dro. Nggih, kangge panduan dulur-dulur kang sampun kepareng paring berkahipun beksan. Sesigemen. Kunjuk ingkang sampun mekantuk sampur pakurmatan. Kesarengan beksa wonten sasana budaya. Lowe bece patenono timbang perpisahan endakan sulestio tak rewangi samudono marang keluarga Gerbolan Praputra. Liwa
yang saya regang. Wonten pamundutan kalau mau mendem wedokan. Yuk, sama. Up. Hai, iya. Armada Indonesia. Yuk. Suwanten sabdaripun Rama Mas Gepto. Terima ngalih. Ndak bahaya ta? Oh, weh, ya. Aku ngerti.
Sinten sing badhe nyuwun karakane? Monggo ingkang sampun pikantuk sampur katrakan enggal jumenang. Yeah.
aku kang setia satu hu weti yen nganti saiki babak sanek patang kapak yo obor sumunar andika pangayomanku lahir batinku wis nyata mongsa jae andika sakmene kurang rena tanda yakti pasaksene rika yo lane angkat aurat melampah tebeh datan lasu mugi lestari yo mugianto berkahing widi andi kompong tansah limpah panyuk wongku setia kula tansah lam-lami monggo gedengipun setia tuh dipun tayupaken monggo kanjeng ingkang samangke sampun pikantuk sampur pakhormatan monggo mbak menika payu katerakan malih. Oke. Yuk. Tolong. Pak polisi. Duh. Pak polisi. Aku kang setia satu buk. Pak. Wepi. Engan. Desa iki. Sane patang kapak obor sumunar ati kopayomanku lahir batin kuwes nyata mongsa jahe andika samune kurang rena tanda yakti pasak sene rika lane ngangkat sampun pikantuk sampur katerakan ninggal jemenang.
mlampah tebeh datan lesu. Mugi antuk berkahing widi nanti kampung tansah limpat banyu wongku setia kula tansah aklam lami. Monggo ingkang sampun pikantuk sampur katerakan enggal jenengan. Pamundutan saking Mas Bondet. Pak Bondet. Tresno bojone wong liya. Bahaya ta? Ya bahaya ta. Saya mantan ora roh. Ya. Sesingitan, sesideman, delik-delikan. Monggo kang sampun pikantuk sampur. Sepindah halin, monggo kang sampun pikantuk sampur. Kula aturi inggal sat-sat. Luar biasa tamu nipun dari pun Bapak Paiman. Kembangan ladin
ternyata. Yen weruh kowe ya mesti ndoblo. Sing tak jaluk waktu kanggo aku. Nadyan sekilo bisa nambani kanganku. Kembang bladi arung gandane ati iki sayang. Suasana saya santen, saya gayeng, saya regeng, tamunipun saya kathah, tayubipun nggih saya gayeng. Sugeng santen semawon kadang tamu sutresna pandemen seni langit.